Sekalipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wonten tiyang jaler tanglet dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam matur kula Kanjeng Nabi, ma huwal ikhlas? Napa ingkang dipun westani ikhlas Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh, gak ngerti aku. Sik ya, aku tak matur dhisik nang malaikat Jibril. Matur kula malaikat Jibril, wonten napa Kanjeng Nabi? Napa ingkang dipun wastani ikhlas? Mboten semerap kula Kanjeng Nabi. Hatta as'ala Rabbal Izzah. Kula badhe tanglet dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kepanggih kelayan Gusti Allah, malaikat Jibril matur dhateng Gusti Allah. Matur ya Allah, napa ingkang dipun wastani ikhlas? Dawuhipun Gusti Allah, al-ikhlas huwa sirrun min asrori. Udi'uhu qalba man ahbabtu min ibadi. Sing jeneng ikhlasiku salah satu songko rahasiaku. Sing endi rahasia mau tak seleh, tak dekek ono atine kauloku sing tak cintai karo aku. Mangkane teng Al-Qur'an iku mboten enten kula ngenangen niku ibadikal mukhlisin, mboten ibadikal mukhlasin. Sing iso slamet-slamet iku kawula-kawulaku sing tak paringi ikhlas. Mboten kawula-kawulaku sing ikhlas, mboten kawula-kawulaku sing tak paringi ikhlas. Niki ndudukno ikhlas niku mboten kena disumbar-sumbarno. Lajeng dustundi ya Allah, menawi ikhlas kala wau kelebet siri panjenengan, rahasa panjenengan, panjenengan salap wonten ing manahipun tiyang ingkang panjenengan cintai, dustundi ya Allah. Mek wis ngono daipun Gusti Allah, la yattali' alaihi malakun fayaktubah wala syaitanun fayufsida. Ikhlas iku ojo mani wong liya para malaikat, gak bakal weruh nang ikhlas iku. Jadi malaikat iku mboten saged nyatet ikhlas kula kali panjenengan iku mboten saged. Sing diitung, sing dicatet niku cuma bangsa zahir. Wala syaitanun fayufsida, sampai setan pun mboten saged semerap ke apa yang rusak ikhlas, mboten saged. Mangkane kula kali panjenengan, mek ana wong sapa wae ing dalem oleh nglakoni kaapian sok sumbar nggawa-nggawa ikhlas. Aku ngene iki krana Allah. Aku ngene iki demi Allah. Aku ngene iki demi untuk napa mawon. Pokoke mboten untuk. Sampeyan kudu wong ngeten niku. Nek sampeyan kudu matur. Sampeyan wau dielok-elokno. Angsali sampean niku tandang koyok ngeten kabeh niki mboten ikhlas sampean niku. Terus saking macem-macem sampean pancing. Mek uang koyok ngono terus gak terima ngamuk, sapa ngaran aku dak ikhlas? Pancen mboten ikhlas niku. Niki. Niku sirrun min asrarillah. Pun ya, pun.
Kok tak takon. Pun ikhlas napa dereng? Nen? Pun? Pun ikhlas napa dereng? Nen? Nen napa? Ikhlas niku ala salasati darajatin. Ikhlas niku enten tigang derajat. Ingkang nomor setunggal ikhlasul awam. Ikhlasi uang umum. Ikhlasi uang umum niku napa? Ikhrajul khalqi min muamalatil haqqi. Pancen ing dalem ibadahe niku krana Allah. Tapi ing dalem oleh krana Allah niku enten buntute. Buntut napa? Ma'atolabi hududid dunyawiyah wal ukhrawiyah. Di samping besok kepingin iso mlebu swarga, iso kepanggih karo Gusti Allah, juga kepingin jembar rizkine, kepingin beres urusane, kepingin iso keleksanan nopo tujuane, iso ditanggulangi sapa kewajibane, niku nggih ikhlas. Cuma niku ikhlase taman kanak-kanak. Niki kathah napa mboten? Nggih. Niki niku saking welase Gusti Allah, masih ngeten tetep sah sembahyang kula kali panjenengan. Pokoknya aja menyolok lah. Mek sampean niku menyolok terang-terangan, nggih ta usolli fardhu dzuhri arba rakaatin mustaqbilal kiblati adaan. Napa? Adaan li saatir rizqi wal ma'isyah walillahi ta'ala. Allahu akbar. Sah. Niku saking welase pangeran. Nggih ta, kula kepingin kok sembahyang zuhur ya Allah sekawan rakaat ya Allah. Nggih ya Allah, muga-muga jembar, nggih muga-muga hasil, muga-muga anu ya Allah. Ugi kanten panjenengan ya Allah. Allahu akbar. Niku gak elok. Nggih ta, nggih sampean simpen mawon lillahi ta'ala. Mboten napa-napa, mboten napa-napa taman kanak-kanak. Niki ikhlasi taman kanak-kanak. Duka niki kanak-kanak sak pinten niki. Napa nol kecil, napa nol besar, niku terserah. Cici. Ingkang nomor kali ikhlasul khawas. Ikhlasi tiang-tiang ingkang istimewa. Maksudiku niku napa? Ikhlasipun talabu huludil ukhrawiyah dunat dunyawiyah. Sing diteleki niku cuma sing penting besok iso selamat songkon neraka pinaringan mlebu suar go boten diembel-embeli urusan duniawiyah. Uang sing ngeten iku iso nglunggukno ibadahe. Aku mek tepake sembahyang wajib sing diwajibno karo Gusti Allah, wis gak urusan apa-apa. Sing penting aku besok selamat mlebu swarga. Ngeten. Urusan dunya ana sembahyang dhewe. Sembahyang apa? Sembahyang hajat. Ngeten. Ana sembahyang maneh, sembahyang apa? Sembahyang duha. Nggih.
Kok supaya dilelek, supaya lancar. Yo kok tengah-tengah ana maneh sembahyang tahajud. Nah, ngeten lho. Niku termasuk ikhlase wong sing istimewa. Wah. Sakit napa mboten? Nek mugi-mu insyaallah insyaallah tak bae. Piye to kowe? Ngeten lho. Eh, sakit nama mboten? Wah, pinter ngeten lho. Ten. Lajeng ingkang nomor 3 niku napa? Ikhlasul khawasil khawas. Ikhlasipun tiyang-tiyang ingkang sanget istimewa wonten ing ngersanipun Allah. Wong sing kaya ngeten niku ikhlas napa jenengipun? Ikhrajul hudzul bil kulliyah. Ngetokno bagian napa mawon urusan donya, urusan akhirat, sing wonten akhirat kabeh niku mboten dipun kersakaken. Ingkang dipun kersakaken namung setunggal. Napa? Ngerasa cinta, ngerasa rindu, besok kepingin kepanggih mirsani indahipun Gusti Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Kepingin napa mboten? Kepingin napa mboten? Lah mek pun kepingin, kira-kira kula kali sampean pun enggak ada tiket napa dereng. Nen? Kepingin semerap tiketnya? Saestu? Tikete wong sing besok kepingin kepanggih saged mirsani keindahanipun, kesempurnaanipun napa malih kaagunganipun Gusti Allah ing dalem oleh ngadepi urip apa maneh ing dalem oleh ibadah menyang Gusti Allah selalu napa tah kikul ubudiyah wal qiyamu biwawaifir rububiyah. Atine selalu keisen jerok-jerok no nemen-nemeni ing dalem oleh ngerasa mangawula dateng Gusti Allah. Ojo macem-macem. Pun ngerasa mangawu no. Selalu netepi dateng napa dateng punapa punapa ingkang sampun dipun bimbingaken dening Gusti Allah. Ing dalem ngerasa mangawula niki dos pundi sih? Dados pikiranipun manahipun iku mboten isi napa-napa, sing diiseni namung siji tok. Wis gak ngono-ngono, gak ngene-ngene. Mek aku pancen sampe nglakoni ngene ngono, memperjuangno ngene ngono, gak ana maneh aku ki sing penting pokoke mangawula dhateng Gusti Allah. Kita angkat tangan pun gak roh. Diapak-apakno, dingunuk-ngunukno, mbuh. Wis sak pantes aku koyo ngene. Kangelan napa mboten? Nen? Kangelan. Napa kula kalih panjenengan niku kok angel kaangelan niku dos pundi ngrasa mangawula menyang Gusti Allah? Dipun dawuhaken dening para ulama-ulama thariqah dos pundi dawuhipun malam yuzawwid
bi ilmihi wa amalihi iftiqaran li rabbi wa ihtiqaran li nafsi wa tawadu'an li rabbi fa huwa halik. Sapa wae masih on duwe ilmu sing numpuk-numpuk, masih on ilmune dibuktekno, iso dilakoni, iso diperjuangno menyang Gusti Allah. Mek sampai gak disangoni ilmu ibadah perjuangane karo telung modal, besok kelebu uang sing rusak onok mersani pun Allah. Yak nopo kulo kali panjenengan nyangoni ati sing rasa mangawula menyang Gusti Allah niku yak nopo disangoni telung perkara. Sing siji ayo ngerasa fakir, ngerasa sangat butuhe karo rahmate Allah. Napa malih nek kula kali panjenengan niku nglakoni ibadah zikir luwih butuh karo rahmate Allah. Napa kok dibutuhno mergo kuatir ilmu ibadah perjuangane mboten diterima karo Gusti Allah. Engkang nomor kale wahtiqaron li nafsi ngrasa ino awake. Niki sing pun dados cekelane wong tariqah. Sapa wae sing akeh ilmune, sing temen ibadahe, sing numpuk ibadahe, mek wong ing dalem duwe ilmu ibadah gak netepi tata krama, senajan mlebu swarga, besok gak bakal ditemoni karo Gusti Allah. Niki tata krama. Lho, tata krama niku duwe kunci. Sampeyan ajenge nyekeli tata krama sing kata-kata kangelan, tapi kuncine dibuka. Kuncine tata krama niki dibuka supados dadi jembar kabeh niku. Napa kuncine tata krama? Siji tok. Dhaipun para ulama-ulama thariqah. Napa? Syuhudun naqsi ala nafsi wal kamal ala ghairi. Dira wong liya luweh mulya utama tinimbang awake, dira awake luweh ina tinimbang wong li. Niku kuncine tata krama. Mboten krasa kula kali sampean niku mboten krasa kadang-kadang. Kadang-kadang nyepilek no wong, ngenteng no wong. Nggih napa mboten? Nggih mboten krasa. Napa male sak njabane ibadah, napa male mboten ibadah. Wong kadang nagani mari sembahyang, mari zikir. Wis mungkur ajenge mule niku ndelok wong liya sembahyang, ndelok wong zikir, maido. Kok sembahyange ngono sih nadeke? Gena apa mboten? Dikire kok ngono sih? Mboten krasa niki. Nggih mek mandek mboten napa-napa, mek pancen iku mboten nderek aturan syariat. Mek selagine niku bener, aja gampang ngomel ati niku. Aja gampang maido wong. Gawane wong niku mek pun maido wong, mboten krasa langsung nyaut teng atine dhewe, awake luwih hebat tinimbang wong li. Mboten krasa niki.